Ngeten, lek jenengan tiyang Jawa kok melok-melok Gusti niku Allah. Jenengan iki Jawa apa Arab? Ngoten pertanyaannya. Karena setiap bahasa itu mempunyai nama Tuhan masing-masing. Nah, keng nopo kok iso melok-melok bahasane wong liya nyebut pangeran niku Allah? Makanya kan kalau sing letak-letakan, apakah Tuhan itu Allah? Karena yang dimaksud Allah di situ kan gini, lafaz bismillah kok nanya nama. Ngoten lho. Berarti jelas bahwa yang kita anggap Rahman, yang kita anggap Rahim, yang kita anggap pemurah, yang kita anggap pengasih itu jenenge Allah. Kan ngoten kan? Nggih. Nah, makanya pertanyaan itu dimaksudkan, apa benar bahwa yang Rahman dan Rahim itu Allah? Kan kita bisa menyebut Allah itu hanya menganut atau mengikuti sejarah-sejarah para orang yang dianggap waktu itu sekti, orang yang dianggap orang itu berjasa, orang itu dianggap alim, dan lain sebagainya. Nah, masalahnya kenapa toh kok orang itu terus saking kenapa niku? Kok terus maro tiba-tiba niku percaya kalih wong-wong ngoten niku? Masalahnya kan mergo wong-wong niku lah tiyang niku sing menemukan ketuhanan waktu niku. Dalam arti ngeten, dadi urip teng donya niku daripada mek mikir mangan tok. Daripada mek mikir kawin tok. Mendinganlah kita berpikir aku ki tiba-tiba ono. Sing anakno sapa? Nah, dari sinilah manusia itu mulai berpikir. Sehingga sampai menuju ke tentang Tuhan. Karena yang kenal Tuhan itu nggih mau Jawa. Makanya nek tiyang Jawa kula wangsuli bolak-balik dan beberapa channel. Nek wong Jawa gak pernah ono sing wani jenengi Gusti. Karena napa? Saking sakrale, saking sucine, saking agunge, saking wenange. Ngoten. Delek agama-agama liya lak kemlethak dewani jenengi Gusti. Karena napa? Gusti niku dibayangkan seorang adalah fisik atau bentuk, kadang-kadang ngoten. Maka kalau nggak disembah, Gustinya marah dan ngancam. Sampai ngoten. Nek wong Jawa kan mboten. Obah ni obahe Gusti, ambekane ambekane Gusti, turu ya turune Gusti. Maka nek pedoman Jawa niku di mana kita hidup, kita selalu bersama Gusti. Terkait nama Tuhan, Pak Darno. Ini. Ya. Nama Tuhan itu kan Allah kan. Iya. Sejak kapan Tuhan itu diberikan nama Allah? Kenapa kok diberi nama Allah? Itu bisa dijelaskan, Pak? Niku mestine mboten tugas kula. Tugasnya sing jenengi. Cuman tiang-tiang sing penganut bahwa Tuhan itu Allah adalah orang-orang yang mengikuti atau pemeluk agama. Karena agama belajar dari cerita masa lalu orang. Kan ngoten. Dan cerita masa lalu orang itu dengan bahasa mereka masing-masing. Makanya saat ini ngeten, lek jenengan tiyang Jawa kok melok-melok Gusti niku Allah. Jenengan iki Jawa apa Arab? Ngoten pertanyaannya. Karena setiap bahasa itu mempunyai nama Tuhan masing-masing. Nah, keng nopo kok iso melok-melok bahasane wong liya nyebut pangeran niku Allah? Makanya kan kalau sing letak-letakan, apakah Tuhan itu Allah? Karena yang dimaksud Allah di situ kan gini, lafaz bismillah kok nanya nama. Ngoten lho. Berarti jelas bahwa yang kita anggap Rahman, yang kita anggap Rahim, yang kita anggap pemurah, yang kita anggap pengasih itu jenenge Allah. Kan ngoten kan? Nggih. Nah, makanya pertanyaan itu dimaksudkan, apa benar bahwa yang Rahman dan Rahim itu Allah? Kan kita bisa menyebut Allah itu hanya menganut atau mengikuti sejarah-sejarah para orang yang dianggap waktu itu sekti, orang yang dianggap orang itu berjasa, orang itu dianggap alim, dan lain sebagainya. Nah, masalahnya kenapa toh kok orang itu terus saking kenapa niku? Kok terus maro tiba-tiba niku percaya kalih wong-wong ngoten niku? Masalahnya kan mergo wong-wong niku lah tiyang niku sing menemukan ketuhanan waktu niku. Dalam arti ngeten, dadi urip teng donya niku daripada mek mikir mangan tok. Daripada mek mikir kawin tok, mendinganlah kita berpikir, aku ki tiba-tiba ono, sing anakno sapa? Nah, dari sinilah manusia itu mulai berpikir sehingga sampai menuju ke tentang Tuhan. Karena yang kenal Tuhan itu nggih mau Jawa. Selain yang Jawa ya ora kenal Tuhan loh sebenarnya. Ya ora kenal Gusti. Wonten agama Islam niku nggih kenale namung wong, mboten Gusti Allah. Nah, yang sing kenal Tuhan itu berarti mengambil saking bahasa utawa kira Jawa satuhu. Nggih. Satuhu niku tumemen. Tumemen kuwi mesti. Ngeten. Nah, mesti niku urip. Nah, niku lah dimaksud Tuhan. Berarti urip iki satuhu. Urip niki ya Gusti, Gusti ya urip niki. Ngoten, mergo anane urip niki lah iso nemokno Gusti, iso nemokno Tuhan, iso nemokno Allah. Tanpa urip ya ora nemokno Gusti, ora nemokno Allah. Nah, setelah urip niki di samping urip dhewe niki, di samping sisi lain enten donya, maka dihubung-hubungkanlah. Wah, nek ngono donya iki ya gaweane Gusti Allah. Ya memang bener, wong Allah niku urip. Ngoten lho. Tanpa anane urip niki ora kenal dunia niki dan dunia ini juga gak ada. Ini yang mungkin perlu Pak jelaskan, Pak Darno, nggih, terkait dengan kalimat syahadat. Itu kan artinya kan aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad sebagai utusan Allah. Nah, kalau menurut pemahaman saya, Pak Darno, bersaksi, kata-kata bersaksi itu kan berarti kita kan menyaksikan, ya kan? Menyaksikan dan melihat, ya kan? Jadi bisa sedikit jelaskan makna dari kata bersaksi dalam kalimat syahadat itu bagaimana, Pak Darno? Nah, ini kan mesti ini mboten urusan kula. Mesti ini ngoten. Niki lah urusane wong sing wani-wani dadi saksi niku. Dan urusane wong-wong sing menyampaikan syahadat niku wau mestine. Ngoten. Nah, Kapitan Jawa niku nggih syahadat, nggih sami. Tapi sing disahadati niku kan kahanan jati. Sing diwastani wahdatul wujud. Kalau kita tidak menyaksikan, kita nggak berani menjadi saksi dan tidak berani mengatakan. Nah, saat ini pertanyaan ngeten, apakah orang-orang yang sudah mengucapkan dan menjadi saksi itu dia sudah paham? Satu yang diucapkan, dua yang disaksikan. Pertanyaannya kan ngoten. Jangan-jangan ini hanya ikrar. Jangan-jangan ikut-ikutan lagi. Jangan-jangan ini dogma. Jangan-jangan ini doktrin. Kalau kamu nggak mengucapkan ini, kamu tidak akan selamat, tidak akan mendapatkan surga. Ngoten. Nek tiyang Jawi niku mboten ngoten. Wis wani dadi saksi niku ya muga nyumurupi. Nyumurupi saking napa? Nyumurupi saking sifat lan zate sing disakseni niku wau. Ngoten lho. Nah, engko jangan-jangan wong sing gebar-gebar ngomongno dengan dua kalimat syahadat niku wau hanya ikrar. Nah, nek hanya ikrar berarti kan niku tiyang kafir. Berarti kan ora wong Jawa sing kafir. Mergo wong Jawa niki nek wis ero lagi wani dadi saksi. Nah, tiyang niku ora harus buktine wis wani dadi saksi. Nah, niku. Tapi mungkin nek bahasa niki pun mergo niku bahasa sing payu. Engko dibalekno nang wong Jawa meneh, wong Jawa lah sing kafir. Mungkin lah ngoten. Niki terkait penciptaan manusia pertama, Pak Darno. Manusia pertama itu kan kalau menurut syariatnya kan Adam dan Hawa kan. Manusia pertama diciptakan oleh Tuhan. Kalau versi Jawa, manusia pertama itu siapa, Pak Darno? Manusia pertama mangan niku wawon pun awal pun kula omong to. Manungsa sing kawitan niku sangkan paraning dumadi. Nek sangkan paraning dumadi niku ora kok lek Adam berarti lanang, nek Hawa wedok. Ora kena ngono. Iso wedok dhisik lagi lanang niku sangkan paraning dumadi, iso lanang dhisik lagi wedok niku sangkan paraning dumadi. Lah, masalahnya sing menyebut Adam niku mungkin maknanya ya sangkan paraning dumadi niku. Mungkin. Tapi mergo bahasa Adam niku awak dhewe ora wong Arab. Mereka takoni ten wong Arab, siapa Adam niku dan apa makna dari Adam? Mesti jawabannya ya orang yang pertama atau awal manusia diciptakan. Mungkin ngoten. Dan apa beda kalih sangkan paraning dumadi? Beda bahasa gitu, Pak. Nggih. Kan namung beda bahasa. Nah, salah wong Jawa barang yo percaya nek Mbah Buyut awak dhewe Adam ngoten. Mergo awak dhewe niku keturunan saka Adam. Ya mesti kabeh keturunan kok kawitan to. Ya ora ana kok pungkasan terus nurono niku, ora ana, wong pungkasan niku mati.